Jih, tadi katuraken lan beksan ingkang salajengipun saking berkat tangso Sanggar Pangrupa Kabudaya Soreng warga setuju ingkang badhe ngaturaken langan beksan Soreng Suro Sugeng Hampir Sadi. Satu tombak pedang kang ginaryo junjung arah harjaning negeri Soreng warga setuju. Dosyoga Pratama Unggal Yuda Siyaga Mbrungkat kipul bela raharjane praja Siyaga Siyaga Pratama Soreng Wadya Unggul Yuda Siyaga Pratama Soreng Wadya Unggul Yuda lumaksana makita-kita tandya yo cak ya awur-awur cak.
Ayo padha mansul ngarep sawah dimana subur yo padha kumpul aja kapareng tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan tura-tura Desane ayam tentram tak tani mesam-mesam desane kemari pakoro warga padha bunga wedhuse lemu-lemu tak tani guyang-guyu bebeke padha gandhok wela ayo Kodo turi putih ditandur neng kebon agung turi putih ditandur neng kebon agung ana cleretipun nyemplung kok ira kembange apa kok ira kembange apa kembang tebu cacahe pitu kembang tebu cacahe pitu ayo kanca padha bersatu timen negara maju ayo kanca padha bersatu Sluku bathok
obah wong mati opah nek opah mateni bocah yen urip padha ibadah syukur loko patok patoke ela elo sira menyang kutha nek oleh payung monto cantik lolo lopa wong mati ora opah nek opah mateni bocah yen urip payung ibadah Nek jenengan mboten mimik kula mawon sing mimik pripun? Niki kados sampun rampung Kanjeng. Aduh. Kanton ngentosi nganu aja ora gelem nggo mik wong wis nggo mimik. oh alah kok iso to Niki kados sampun rampung. Kantun menunggu perintah selanjutnya niki. kan pripun menika oke Oke. Lah teng niku bendarane ki cok malah linarene mawon niku ki. Oh, wong ki ra cetha kek. Kanjeng iki. Ora cetha. Wong iki mau ana wong supit ya arep melu supit. Apa meneh ana wong rabi lah, kepengin melu ngeloni ora repot to. ha iya Ani yang ngono ki ya manut gurune to. Oh, gurune yang ngono kok. iya Ngerti ora gurune? ayo ngerti Sapa? ayo kuwi Ayo ora usah cethake. Pokoke gondrong. kok tak do tiru-tiru Pokoke gondrong. Warnane putih kae rambut iki. Kayak dewan pembina wedhus. ya bener sing ngopeni nang kali andang Oh, ayo iya ora dopeni opo. ayo ngati Apa meneh ana wedhus wedok-wedok. Ah. Wis to kok. Alhamdulillah. wakas Makas. Ayo ya suwe temen bendarane wak dhewe iki. iya Rene masa dadak nge-grab barang. lah kok jare mau ngarit sik ngono ki piye Kaya kok paling lirene suwe ki ya gek nganu hitung-hitung nang jero. oh Ah mau kondangan entek sangune. Sing sopan. Oh, nggih pripun iki anggon makli ora usah. sampun nggih Saiki wak dhewe bali. ngoten Ora usah wedi kali hari Sak kena. nika. Hahaha. jenengan Kanjeng nyuwun ngapunten Ngapunten niki nembe gladen kados jenengan. piye Nek nggih kados jenengan nek saumpamane jenengan pun dipedhot sing kuasa ora. Ketuk iki sing luwih tuwa dhisik. Aku karo kowe rak tuwa kowe. Ayo tuwa kae. Yo. Aja. Kae padene aku. Aku ya wegah nek ngasih kae dhisik. Anggo apa? Akene melu bayar 50.000 ya. Gus, Nggih. kowe ditimbali nang kene iki ana acara apa? Kena ana tontonan kok jek takon to. Tegese ngene lho, Gus. Ora tegas. Nang kene. Nanggap tontonan kaya ngene iki syukuran le ngopo? Lek hari subitan. Nyupitke. Nyupitke bojone Kanjeng nggih. Anake putrane. Oh, supitan. Yo, Teng pundi niku? yo non Pak Mantri kono. Jan tak jak ngirit to, supit karo aku.
Wih, kowe ngerti gone. Sip hasilnya boys. Boys ki apa? Ombo tur gedhi. Kok boys kok iso ombo tur gedhi? Mbok niku ombo. Is Is the best lah gedhi. Ajane nggih teko kali di niki teng Merapi Sari. Wah, jos. kono ki nganu yo presan nek mumet-mumet masuk. Supitan barang nek esuk gasik. Kok ngendi gone? Lah nggih teko teng perapatan kok kathoke buka ngaten iki enten kirik liwat tak cokot ya, Mbak. Apa kowe wis tau? Aku mriko je. Ini lah enten variasine. Kok variasi. Enten rengget-renggete ngono ya. Bos, Nggih. kowe mbok aja sembrono. Saiki ngaturke siapa sih? Lah ngatur ki Iya apa? sedulurmu. Ah nggih. Jane sarnai nganu undangan karo kowe ning aku mesake. Aku mbok nyai undangan ora kondangan kok. Aku iso. Ora dikit. Aku nang kene madang ping 6 wisan. Oh nggih, Bang. Gus, ayo Nggih. ngaturke siapa sih? Ngaturke apa? Yo ndongake apa karo Nggih. putrane Mas Hari iki? Dumateng jenenge sapa to? Hei. Anake Hari sapa jenenge? Oh. Nggih, dumateng Mas Bandi. Pak Andi. Oh, Bandi. Anggon aku anake ki Bandi dan ulane sak glugu-glugu. Nggih, selamat menempuh bentuk yang baru. Kaya ngantenan wae. Bentuknya baru. Oh iya. Jadi ibaratnya saiki nek numpak bis ki wis aman, wis duwe helm. Dilongkas lak njaluk STNK. STNK ki apa? Nah ya surat untuk menganu niku. Nek kane niku nek dijelaskan kok. Wah, tekan mriko. Ayo ngatur ke siapa? Nggih, mugi-mugi Mas Pandi nggih, Pandi sak sampunipun disunat nggih tambah dados putra ingkang saleh. Tambah tertib ling ibadah. Tambah pinter iso nyenengake sing tuwa. Ning aja nyontoh bapakmu. Kayak bapakmu ki teko rada aneh kae wong iki. Kok iso? Rene nonton kaya wong ra butuh wae. Nonton iki ya nonton sapa? Nonton kula. Lah yo nontonku. Ah masalahe tau unek-unek ora tau nyawer kok. Ke bupatrap. Trap kok trap. Yer, lek iki nyawer gaya. Paling gedhet kondangan kowe bocah-bocah nek meneh. Kowe ngomong sing apik kae. Nah, yang ngono kuwi barang kapanan ya. Ayo, Pak munggah tak kenalke karo bocah-bocah. Ya nek menawa ngapingin ngerti weweden sawah bentukane. Iki kakangku lho. Kakangmu? Mula padha le gendeng ya. Terus Nggih. siapa wis disawer barang ra matur nuwun. Niki ra damel sangu mangke bukan panggung. Aniki kula rencanane mangke nginep teng mriki. Monggo ibu-ibu ingkang badhe membutuhkan pembibitan mumpung kula tes teng mriki. Kok iso pembibitan? Bibitku jos-jos. Aku bibit jos anak kowe dagelan tibamu anakmu ya dagelan oleh ra ono undak-undakane. Nek gek pensiun, Kok pensiun? arek nganu gek pikir pelajaran to. Sapa ngerti sok nganu dadi profesor. Profesor apa? Profesor teknik Teknik apa? teknik hukum. Sok tak sekolah kenang hukum. Dadi julukane Rizky SK. Kok SH nek hukum ki. SHK. Kok iso SHK? Sarjana Hukum Karma. Kowe bapakne sing kena kuwi. Yo ape bapakne sukses. Kok iso? Ora ono sing iso kaya aku. Sekolah dimanapun tidak bisa mengajarkan seperti saya. Ora iso. Dokter ada sekolah. SMA siji Grabak, Ya paling mentoknya dokter, guru, apa? SMA loro. Paling polisi, tentara, apa? Ki
kene iki ngendi? Literan, pondok pesantren. Kiai. Iki lho. Untit Magelang. Tidak paling ya nggih apa to pengacara, dokter dan sebagainya wis ra gumun. Contoh lho. Isi Surakarta. Ping penari ya apa wis ra gumun. Kuwi jur sekolah nang ndi kowe? Ora sekolah. Aku iso dadi apa ora sekolah? Dadi jaran. Hebat kan? Oh, dadi jarane umum. Jarane mburi. Lah iso. Aku cok kualik marep ini padahal budite nang ngarep kok aku. Lah ngene, kutik. Wah. Anak siapa toh? Bapakmu kok nyawer? Pas durung takoke bapakne. Anek mosok takoni mbokne ndrani sing ora-ora. Kene iki tidak suka yang begitu-begitu. Senenge nggih begini. Gus, nggih. Oh, kowe ngombe wae. Ya nek nganggo aku sik, lho. Dumek dagelan padha dagelan kok brengos siji wong loro. Ayo iki engko diparo ge tuku brengos ngono kuwi. Santis bubur je buka. Bubur je buka. Gus, nggih. Iki cukup semene sih. Nggih. Diteruske mong. Insyaallah. Insyaallah. Kene Islam kok. Oh iya. Yo kene yo pondoke yo terkenal. Aku lho teng mriko wis mondok. Suwe kowe. Alhamdulillah teng mriko kula kelasan. Kula pun setahun kurang 13 sasi. Setahun ki 12 sasi. Bonus kok niku. Kurang kok bonus. Gus, iki diteruske mengko. Nggih. Pakaryanmu wis dirampungke apa durung? Lah dereng. Nek pun rampung nggih niki pun bubar sedanten. Iki yo mbok bukar sesuk iki ngopo to? Arep pasang sisan. Pas laris-larise lho. Amer. Iya rada umuk. Yo Bandung rada umuk. Ayo nggon SBS kira yo istimewa. Ora apa iki ming kowe? Nggih. Nek jane kula niku apik. Heeh. Ning kula tok pekewuh to. Saking apike kula niku mboten gadah dosa. Terus nggih golek dosa. Ayo Gus, diteruske. Oke. Yo carane riyen. Nah, iki mertandake ora tau latihan. Anane turangga katir. Cekitiu.
Oh, kewalik. Kewalik. Es krim Kanjeng. Kimik. Ana sapa kuwi? Ya. Kok, Siap. Nelpon Kanjeng. kok nelpon kok kene. Kok, Nggih, pripun Kanjeng? kowe kok ngregoni anggone para prajurit geglajenane piye? Ngeten Kanjeng. Kok prajuritku sithik banget piye kok? Lah nggih, kudanan wau Kanjeng. Nggih. Dados do mboten mangkat. Mboten tindak nggih. Nggih, ngoten niku Kanjeng. Wau kejauhan enten sing teng mergi. Werni-werni, akhirnya nggih wangsul to. Nek sampun kebes-kebes. Ah, sing teng Solo. Kok nang Solo ngopo ya ini? Luar biasa Kanjeng. Aku udah ngerti kok wis luar biasa. Enten kawigaten Kanjeng. Piye? Meniku. Hak ngeten. Piye? Nggih. Ayo piye? Penonton beda penasaran riyen. Wah, Yo ora mbeng penonton sing penasaran. Aku karo Yogo penasaran. Piye? alhamdulillah. Iya, Nggih. iya. Alhamdulillah. Mas Opik niku lak dipanggil ting Solo. Iya. Oh saged dipanggil ngoten nggih kula nggih heran. Tapi Kowe nggih, nek dipanggil aku yo iso manggil Caca. nggih ning sanes niku Kanjeng. Bedone piye? Wih, Jan jan. kula ngrasake marem. Iso marem. Krungu info niku Kanjeng. Ngeten. Info piye? Lah, kok saged-sagete. Ayo aku yo. Keriyen. Ngeten. Nang kene. Piye? Yo wis Ngeten. kene wae kene. Kok kok. Marrono disoting. Iso. Pen-pen Kanjeng. Oh, Ngeten. piye? Menika dipanggil Iso, Pak. putranipun Pak Prabowo Kanjeng. Menika sing dados wigati niku. Hei. Kuwi ngopo? Ngopo? Le sipetes mari kok. Nonton Le sipetes mari. Ngopo? dangdut Lorenza. Dangdute. Dangdute ke sesuk ya, Gus. Mboten sakniki. Saiki kesenian. Waduh ketiwasan. Aku kaget tenan. Jenengan kaget Ya. sama. Sing ngeget-get iki kowe. Kok bisa? Amboh. Oh, mbah. Sesuk. Kanjeng, tulung niki masete ngempit. Mike. Gus. Iki jatahe rak dienggo sesuk lho. Sesuk. Nggih. Sesuk sore letro gasik karo manggone. Ah iya. Pilek. Lengosep. Kok tengah lene iki. Kok cangkem? Kok ngirung sing tengah. Niki enten apa, Kanjeng? Enten apa niki? Nyuwun ngapunten Kanjeng. Piye? Atur ingkang wau Kanjeng. Piye? Wigatose Mas Opik niku.
saged dipanggil go internasional ke Jepang Kanjeng. Nang Jepang. Lah nggih. Bulan Mei menika Nang Jepang. nggih bulan menika Kanjeng. Ku yo Kula juga. sampun proses latihan digembleng. Ngeten Kanjeng. Wah, Yo ora ngasih tidak-tidak. lah nggih, kula nggih saged gumun lelatihan. Wah, montang-manteng niku Kanjeng. Nek kula nggih paling pun lemes. Jenengan nggih lemes to. Ora aja semangat. Ngotan-ngotan niku. Oh, Kok iso joget ngono ki yo tarine urni-urni Kanjeng. weno-weno. Nggih, alhamdulillah. Ya. Warga Soreng kok saged dipanggil ting mrika Nang Jepang kuwi to. ting Jepang. Kok saged dikolaborasikan Kanjeng. Wih, menika. 3 tarian Kanjeng. 3. Nggih, 4. sekawan. 4. Lah kula Kang, kertas kula 3 Kanjeng. mulane mau bengi teko tadi. Ha nggih ngapunten, wau niku nggih tugas robana. Kan. Werni-werni tugase Kanjeng dadi nyuwun ngapunten. Yus apa-apa kowe dadi ketua cabang NU Wis teko werna-werna pokoke Kanjeng wis kula borong. sing durung siji kowe. Nggih. Bojo sing. Nah nggih niku. Memangke beres. Hei, Kos. Hei, kowe ki ra jagong karo ngisor. Kowe Rokoke. rokoke disensor. Kanjeng. Menika tari napa mawon Kanjeng? Kowe ngopo? Kleru tempat duduk. Kan cok biasane kemajon glek. Lembit lho Kanjeng. Kanjeng. Nika menapa mawon Kanjeng kok saged nomor saged sekawan tarian menika napa mawon Kanjeng? Papat iki tari Aceh loro. Oh, kalih. Aceh niku kalih. Yo, Saman kalih. saman karo Pemore. Semore. Mali kowe Ah. loro. Terus sing siji Nggih. soreng. Oh, soreng. Alhamdulillah. Ono. Nyuwun sungane Kanjeng kalih penonton. Nomor 4 anu. Kecak. Tari Kecak Bali. Bali. Nek kecak Bali pripun Kanjeng? Yo Kula ngono wae. kae aku mosok ngene. Oh, nggih. Iya. Engko Ngoten. nang jero. Nggih, mugi-mugi sungane mawon Kanjeng. Dangdung apa? Oh, sik, rene sik. Gus nek musik ya karo sing mathuk. Kos, merdono ne. Sampun dalu Kanjeng. Nginjing dak karipan ning Ibing. Apa? Apa meneh kuwi? Sesuk. Merdono ne. Layange dawa bentenan. Aku ya iso nek mbek ngono kuwi. Wis, keparing lancar. Tak dungake padang kubure, jembar kubure. Karo bolone ya. Ngeten Kanjeng. Piye? Kula ora ditak Rokok ora luwes. kula ora ditangeti tiyang. Takon. Nggih. Terus piye? Wau le tanget kau masih gadis atau sudah janda? Aku kok gadis apa janda? Aku lanang apa wedok ya? Aja ya ana kiai saka otong. Terus piye, Gus? Terus kiwa apa tengen? Tengen ki kene apa kene? Ya kene. Terus kuping kula. Kupingmu ngopo? Kupingmu ngopo? Kupingmu ngopo? Iki Kupingmu ngopo?
mendramatisir. Oh iya. Misake tukang YouTube kok ndak ora oleh soprek geser ngono. Kupingmu. Wis cepet to jam buka panggung barang kok. Oh iya. Oh langsung kon jikuk. Kode. Oh iya. Jare loro nangis kok. Koyo Sengsara membawani. iki kok tugel. Ge mentungi dasek. Iki jaluk dipethung pura. Pun utek kula pun ilang. Wih, pamit Kanjeng. Siapa saya nyanyi? Oh, penang sange goblok rasanya. Aku ngomong karo kono iso krungu. Aku gomik kok. Mateni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iki arep moto ayang yo. Mang Diwang. Jebeng menang sang. Ampun emosi. Sing santai. Slow. Borok kaulaku kabeh. Nek yo sih Aman. Wis ketemu. Alhamdulillah. Ora sudah ketemu ring, Mas. Pun ketemu Kanjeng. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kau masih gadis. Aku iki tukang tambal ban. Sak dalan-dalan golek bojo nang tengah dalan. Ketaprak becak mudar. Wiyosipun nangkin toko katur dat
dateng dika Kang Mas Dipati Arya penang sang wong bagus kang mengku bumi jipang sinuyutan sagung kawulanipun dasar satriya jentara turasing nalendra yakti kabeh wae para sorek layang pangalembono saka Hadi Wijaya ning iki sunut bajute mula padha rungokno mung sethithik cacatira nalikane pinanggih kutus yang meriah untuk Soreng Warga Setuju.